Angga Bu. Alhamdulillah resep saking Mbak Tika Eko Mugiono nun sewu Bu Kesi menika berat badanipun sampun mudun. Alhamdulillah ndek ben 59 alhamdulillah sak menika 58 setengah. Ngono nganggar petuk uang mati beban piro? Aku mudun setengah kilo. Nah iya. Serah apa-apa ngono dhek semarem kok. Ya gara-gara duwe treadmill. Nah iya. Wis men penting sehat. Nostalgia nggih cengkok menika yang dadosaken kula kapilut kalian Bu Kesi Rahayu niki kula nganti kaprawasa dewaning asmara budaya nggih perkara my god ya guys akhire ding dung ding glung crek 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 ngono kuwi bandem-bandeman boto nggih terusan nggih wis ancen ya lek umur iki sepuh Bu Kesi mau Bu Kesi 40 kira Bu 62 ya. 62. Nggih, kula nembe 39 niku mboten masalah. Katresnan niku mboten nyawang umur, mboten nyawang derajat pangkat bondo donya, nanging pancen anteping rasa niku wau. Dengarkan. Ben marem dek. Ayo. Oh, kejam awas ya. Iya. Berarti sampean karo aku enggak tulus ya. Hah? Enggak tulus karo aku ya. Ngapa tulus ning Tasura? Ngapa gunane karo aku? Ngene iki Bang Sukri wis seneng banget. Ayo. Ayo. Lumampah. Nono. Tanpa wah
neng ngematiane ing jala Mbak Munasiroh siap. Nah, mangke dindang Semarangin jenengan. Ayo, pelatih anakku Rambu iki. Ayo. Rambu iki ora apal-apal karo gerak ya. Pancen nyiwa nengen dhewe, ayo. Ya, Bu. Nono. Gunjing anggen jong neng paguli. Monggo Mbak Dian Munasiroh yang saking Madiun. Siapa bisa menggulung tenda? Tenda terguling, tarik kembali. Ngetan tau ingulon, apa setiap negara?